Bu Rahmawati soalnya dalu punika ngawontenaken acara nyenengke para tangga-tangga iki termasuk Dono Kasino Indra. Dono Rasa. Nah, ra ngono kok Dono Kasino Indra. Ngoten le. Tapi yo anu yo ora kaya wong bocah pinter to. Pinter piye? Kae lho, lagune mbok-mbok ndek biyen. Mbokku ndek biyen nek nyanyi ngono, bocah pinter besok dadi dokter. Apa enek? Bocah sugih kan yo ora enek. Berarti nek dokter pinter. Pinter no dokter. Lah pinter kok takon ae. Sapa sing takon? Dokter sekolahe dhuwur bayare larang lho. Lho, iki kasunyatan kok. Kasunyatan apa? Kula dik wingi Takon apa? Dokter pinter kok takon ngono. tanggapan suwepi lah kok malah lara to. Lho. Periksa nang dokter. Lagi teko tek ada apa, Pak? Biji wis takon. Sakit apa, Pak? Lah aku nak roh nyapa aku periksa. Iya ta? Kok takok Bapak punya gula. Lho iki nunggu dokter apa dukun kok takon. Alah, kowe iki takonmu piye to kok iso? Dokter ki yo takone ngono nek enek pasien. Lah nek pancen wong pinter mbok langsung ditindak ya ora. Suntik lho ngono langsung. Kuwi nek pancen bocah pinter. Dokter ki malah bahaya. Bahayane apa? Dokter ki marekne sing apa ki lara-lara ki dimarekne dokter kok. Ora iso, aku diomongi ngene. Sampean seneng makan kambing. Iya, Pak. Wah, jangan, Pak. Kambing itu mengandung kolesterol. Loh, piye to aku ngono? Kambing itu di mana-mana mengandung cempe. Kok mengandung kolesterol? Kuwi dokter sapopo? Ini membuktikan kalau dokter tidak semuanya bocah ki anggere SDM rendah yo ngono kuwi. Nyapa to, Pak? Maksudnya mengandung kolesterol ki ora kok meteng cempe ki mau ora. Mengandung zat-zat yang Dagingnya. Nah. Kadar dagingnya. Mengandung zat-zat yang Keluargane dokter we. lho kok keluargane dokter. Lah kita yang bantu dokter. Wong dokternya lho, aku gak loro nyapa-nyapa iki kene. Pak, ini ndak apa-apa, sampean cukup dirawat jalan aja. Lah aku yang ngomong toh, kalau bisa ya bayar berapa tetap dirawat di sini, jangan di jalan ada truk aku ngono. Lah kok malah ngamuk-ngamuk. Terangke. Aku Iki ini namanya membeda-bedakan pasien. Ya ta? Iya. Namanya membeda-bedakan pasien gak iso adil. Dokternya Bu aku dirawat nang kono kan yo penak to. Dokternya muni Rawat jalan aja. Aku dirawat karo jalan, Mas. tegese dirawat jalan kuwi ora nginep ning kono Ora yo, nginep. Met. Ora nginep ning kono. Lah umpama nginep apa kuwi keluargaku? Aku yo gak nginep to. Ya ora usah nginep. Wah, angel. Ngono lho. Angel bocah iki. Angel aja garap. Lho, walah kuwi apa kok iso kaya PR rumah saku. Ren kene. Donga ki sing bener. Kowe iki tau dadi wong pinter apa ora to? Tahu. Lah ya tau dadi wong pinter. Wong kaya aku pengalamanku akeh. Aku iki kejaba ngene iki ya mbok jak ngene iki ya iso ngeramal apa-apa lho, Met. Ramal piye? Lho kowe ora ngerah. Aku kabisanku kok nuwun sewu. Jenengan anu astane, Pak. Ningali. Oh, niki garise sret. Niki sing diarani ringin kurung, Pak. Niki Ringin kurung kuwi tegese kuwi nyambut gawe yo gampang, dadi pemimpin yo pemimpin sing adil. iso ngayomi. Iso ngayomi kabeh yen iki termasuk yoga-yoga kanca-kanca saged ngayomi niku diarani ringin kurung. Kuwi nyambut gawe gampang. Amit ta, Pak? Wah. Sombo idoni. Ora tak dilat tok. Mbok dilat kaya kirik. Lah sampean kok meneng-meneng kok iso ngono ta, Pak? Iso no. Lah mbok tanganku iki didelokno. Iki tanganmu ya. Waduh, ya Allah, Mat. Kuwi jane mbiyen tukang anu dukun bayimu sapa sok urat karet kaya ngono bih. Ya Medeni lho kuwi. ket lahir yang ngene. Medeni tenan kuwi. Aduh, aja ngantek mbok ketokno aku malah gila aku. Kene opo? Iki Nek Pak Jumbo mau sret kuwi diarani ringin kurung ki mau. lah iki. Iki mau sret, tengahe gandul kaya nggih Manuhara ngono modele. Kuwi sing diarani ringin gantung. Kowe iki uripmu mok klontang-klantung nyambut gawe ya angel, nyalon lurah mesti gagal dadi pemimpin ora iso. Kok ya tembus to? Kok ya tembus piye? Lah aku nyalon jane kok lurah RT ra dadi. Lho, kuwi upama rumah tangga, kuwi gak iso awet, Met. Lho. Lah tapi aku awet to, Mas. Awet apa kuwi? Lho, urung kok menginjak 40 ke atas. Biasane godho-godho niku wonten, Pak. Nggih to. Kuwi sing diarani ringin gantung. Lho, lah. Tapi enek syaratnya nek kowe pengen rumah tangga bahagia.
Syarate siji, kowe nek gawe omah, ya to? Gawe omah. Omah. Iya. Aja nganti gawe apa ki lawang ngarepe mbokeki sumur. Ilang keluargamu. Tenan iki. Wes matur nuwun Mas ya. Lah iya. Kuwi tak kei syarat ngono. Syarate pokoke nek pengen bahagia, Bahagia. nek gawe lawang omah ki ngarepe aja nganti mbokeki sumur. Sumur. Keluargamu iso ilang. Tek. Tenan. Wis gak masalah Mas. Kok gak masalah? Aku tak tetep gawe sumur ngarepe lawangan. Lho, kira kok ngono? Nekat. Keluargaku ilang. Wis goleki ning sumur kono ae. Wis jelas aku kecemplung kono Mas. Apa ya nek gawe sumur ngarep lawang lho jane. Lho ki syarate ya ngono Ora kuwi sumur kok. jebakan. Kuwi jebakan piye menginjak 40 tahun. Niki ngeten Pak Dalang. Nggih. Pangapunten dawuh saking ketua panitia niki wau. Nggih. Satene niki kan nggih Ripik Gedang Ripik Telo. Nggih. Siti Edang Waton Rata bintang tamune kan kathah. Nggih, leres. Saderenge bintang tamu melih. Betul. Niki wonten ingkang saking kecamatan. Ngaten. Nggih badhe atur Apa arek atur apa? Sing dawuhi sampean sinten? duka. Lho, duka ki rumah saku. Lah kene terus ngomong, ngene Mas, Rono iki Kuwi mang muni piye ta? katur dumateng Pak Camat. Oh, lah mbok ngomong Pak Camat diaturi minggah mriki. Atur pambagyo harjo. Badhe sambutan. Nggih nyuwun pangapunten kala wau pesene ngoten. Ngoten. Enten ingkang dawuh mriki Pak Camat badhe wonten sambutan. Pun paringi wedal. Oh nggih. Monggo. Saiki apa engko? Anu sakniki. Saniki nggih Pak nggih. Oh nggih, monggo sampeyan. Nggih kersane sambutan riyin, kersane adik-adik dereng sare. Mengke Iya, Pak Camat sambutan mriki. Mengko disepoti, Cok. Dumateng Bapak Camat monggo katuran cengkar saking Palenggan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Parsanipun sesepuh, pinesepuh, para alim, para ulama, ingkang tansah kula bekteni, ingkang kula hormati Forkompinjam Jambu, Bapak Kapolsek Jambu, Bapak AKP Supanjar, ugi Bapak Andan Ramil Jambu, Bapak Kapten Infanteri Nurofik, ingkang kula hormati sedaya Kepala Desa sekecamatan Jambu, ingkang rawuh dalu punika, ingkang kula hormati Ki Dalang, Ki Jumbuh Siswanto, saking Pakis Magelang, sedaya rombongan. Ugi menika wonten artis-artis nggih. Wonten Cak Komet, Cak Yono saking Bojonegoro, ugi sinden menika ingkang kondang ugi. Wonten Mbak Proborini saking Sidoarjo, Mbak Manohara saking Madiun, ugi sedaya rombongan. Ingkang kula hormati sedaya tokoh masyarakat sekecamatan Jambu ingkang rawuh, ugi sedaya masyarakat Kecamatan Jambu ingkang saestu kula hormati, kula muliaken, mboten kesupen Ibu Siti Rahmawati ingkang populer Bunda Titik ingkang menggugati, ugi ingkang kita tresnani Adinda Batan Maulana ingkang dipun walimatul khitan dalu punika kanthi pagelaran wayang kulit. Sedaya para rawuh ingkang kula hormati, kula muliaken. Muga saderengipun kita ambali malih tansah kita unjukaken rasa syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Kuwasa dene dalu punika kita tansih naringan kathah kenikmatan
katitik dalu punika kita tasih sehat walafiat, mboten wonten alangan menapa saged kempal manunggal wonten halaman Kecamatan Jambu. Saperlu ngrawuhi kegiatan ingkang remenaken sanget inggih menika pagelaran wayang kulit sedalu natas wonten kesempatan dalu punika. Mugi-mugi tansah mlampah kanthi lancar. Amin. Ugi mbeta keberkahan kagem Bunda Titik sekeluarga ugi sumrambah dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin. Salajengipun wonten dalu punika saderengipun kula nderek nepangaken bilih kula pertanggal 1 Januari tahun 2026 dipun tugasi Bapak Bupati Semarang dados PLT Camat Jambu ingkang enggal. Saderengipun Bapak Camat ngancik purna tugas Bapak Sukamti awit menika saestu nyuwun dukungan, nyuwun bantuan doa pangestu saking sedaya tokoh masyarakat, sedaya masyarakat Kecamatan Jambu amrih kegiatan-kegiatan saged tetap lancar ingkang dukung kemajuan wilayah Kecamatan Jambu ingkang kita tresnani. Salajengipun atas nami pemerintah Kecamatan Jambu nderek mangayu bagya dumateng Ibu Siti Rahmawati, Ibu Bunda Titik sekeluarga ngawontenaken walimatul khitan Adinda Fatan Maulana. Mugi-mugi saged nambah keberkahan sekeluarga. Mugi-mugi Adinda Fatan Maulana tansah pinaringan sehat dados lare ingkang soleh ugi dados kebanggaan keluarga ugi masyarakat. Ugi dalu menika tansah nderek dukung menika halaman Kecamatan Jambu dipun ginakaken menika bentuk sinergi kolaborasi pemerintahan kalian masyarakat. Saestu kegiatan pagelaran wayang kulit tansah dipun dukung pemerintahan amargi kegiatan menika saestu kegiatan ingkang positif sangat saged dados hiburan sedaya masyarakat terhibur nggih Bapak Ibu sedaya. Ugi menika dados sarana nguri-nguri budaya Jawi ingkang tansah kita sami-sami luhuraken. Lan menika saged dados sarana guyub rukun sedaya masyarakat Kecamatan Jambu tambah semangat anggenipun bersatu kompak ugi ndukung sengkuyung kemajuan wilayah Kecamatan Jambu ingkang sampun terkenal potensi ingkang kathah. Wonten duren, wonten kopi, wonten alpukat ugi potensi kathah ingkang saged sareng-sareng dipun kembangaken. Kanthi kegiatan dalu punika kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya masyarakat Kecamatan Jambu ugi sedaya ingkang rawuh dalu punika mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat sedaya. Mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang melimpah. Amin. Mugi-mugi ingkang gadah utang mugi-mugi lunas sedaya. Amin. Paling banter niki biasa. Amin. Mugi-mugi Kecamatan Jambu ya wilayah kita sedaya tansah dipun tebayaken saking bala ugi musibah. Mugi-mugi dados wilayah ingkang gemah ripah Allah jinawi baldatun thayyibatun warabun ghafur. Wa menawi mekaten ingkang saged kula aturaken wonten kelepatan nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Monggo anu sampun Pak. Tansung. Iki apa to? Nyon sewu niki namung info mawon. Riyen anu niki kan ngarep. Camate enggal. Nggih. Pak Camat enggal. Leres. Nggih, nek sing riyen bakdo sambutan ngeten niki terus nyanyi, Pak. Terus bakdo niku terus nyawer. Nak niki dereng menawi. Dereng. Nggih, dereng. Anyar. Dereng menawi. Kok kuwi ya rumah Kan saku. jakar. Nek sing camat biyen Yen. kuwi bar sambutan nyanyi karo sinden-sinden. Sinden. Medun saurung medun ki mesti Nyawer. pironan. Hah? Pironan biyen. Kok tak duwe. Ampun kuwatir niki. Nggih. Krana dalu menika live streaming lumantar Ki Jumbo Channel. Nggih. Dan menika saking Amsterdam Bapak Oka Wibowo bareng Belanda. nggih menika. Nggih. Menika mangke ngersakaken Mbak yang kecil dan Mbak Oh, Manohara. nggih, Nanti nggih, supaya ngaturaken menika Caping Gunung. Saping gunung. Panjenenganipun Bapak Oka Wibowo bilih mangke badhe paring tali asih
sejumlah 600.000. Weh. Nanging rekeningipun mangke mbok bilih langsung dateng Mbak Manohara utawi genduk kecil. Napa lewat kula mawon mungkin Lah prayogi prayogi. Ah ngoten lho Kowe tau liwat kowe 500 mbok kene aku 50 no. Lah pajak e. Omaine ngono to. Komet iki lakone ngoten niku. Wah, Mboten usah, mboten usah. Mending niku langsung diamal jariyahke sukake masjid mawon. Pun kersane. Iki le. Maksudnya kersane padha merongos kabeh lho. Kaya teatri jumeneng nggih, Mbak. Nggih. Sing sinten riyen napa? Menika panyuwunipun Bapak Okawi Bowo ngersakaken genduk Ingkang kecil dulu. Oh, nggih nggih. Oleh sing tuwa-tuwa ngono ku ya nggo tuwa. Lah kingkong jagane engko nek do mendem-mendem lagi kingko diunggah. Ora enek kene masyarakat Jambu bersih. Oh, gak enek mendem ngono iki gak enek maksiat no. No. Ya. Ayo ditimbali mriki. Wonten genduk sapa ki? Oh. Menika Mbak lagi. Nah, legit. Klintang-klintang numpaan dong ngebel klingklong. Selamat malam, Dik. Sopo? Legit. Legit. Legit, selamat malam Dik Legit. Inje, selamat malam. Somong dibahis. Wis, weh jan ketok cantas ngene ketok apik, dasare ayu ngomonge jos. Dik Legit, Nggih. mriki Pak jam D. pinten wau? Mbah Pak D. kok Oh, Pak Mbah, D? Pak D. Mbah. Mbah. Aku mbah kono kopuh ya. Iya. Ah, kelas pinten niki? Kelas gangsal SD. Lagi 5 kelas SD. 5. Nggih, leres. Kelas gangsal. Sabaran. Wis kendele kaya ngene, tanggoku yo ngene iki lho, Met. Kelas 5 SD, walah kendele wis kaya Dik Legit ngene iki. Saiki SMP lulus nyuluh kodhok saiki wisan. Wah, ya kentul tangga aku. Iki kelas 5 to? Kelas 5. Aku kelas 4. Nyapa? Wis meteng kok. Alah ngono ngomong sih. Niki wonten pamundutan kala wau. Nggih. Tembangipun napa nika? Caping gunung. Oh, caping Nggih. gunung. Anu dijenggleng mboten? Sik to. Kangge bawa napa mboten? Lho Pak mami Dalang? bawa, mami bawa. Anjing. Wah, I- jan. Isa to bawa. Biasa. Ih, saged. Oh, saged. Nggih, niki tuh saya belajar nggih pangestunipun. Mbak Legit, Mbak Legit. Nggih, Pak Bapak Dalang. Ibu jadi jalang. Boten. Ibu sinden. Boten, Ibu penari. Oh, Ibu penari. Nggih, leres. Penjenengan besok mau jadi sinden yang terkenal? Nggih, leres Pak Dalang. Ngati-hati nek serawung karo penyanyi mbah-mbah Pak D niki. Ora aku kok. Nggih. Kula ngati-ngati, Pak Dalang. Sinau sik pinter, sok Nggih. masuk SMKI. Wah, sok masuk ke wis. isi ya toh. Dadi Nggih, pangestunipun. sinden kondang ora usah melu kono ya. Iya. Ngopo melu aku ngopo? Golek dalang liyane. Golek ya. dalang liyane. Sing anu pokoke sing bayarane akeh ya, Dik. Aja ngono kuwi. Heh? Aja ngono kuwi. Lah. Sing ajari ngono sapa? Ya sepuntene lho, Dik. Wah, malah nyeneni wong. Ngono kuwi cilihane tau diajari ora? Aku Heeh. mboten. Lah ya ngono kuwi, nyata ngono kuwi. Ya gak dipikir nek ngomong ngono kuwi lho. Bener, Nduk. Mikir ngono ki srak. Bener, aku sebagai budimu ya. Dadi apa? Aku engko katut diseneni no. Kok ya iki sampean bawa sing apik, wonten pamundutan kok nak bawamu apik digawa nyinden nang Amsterdam. Niki pamundutan saking sinten Pak Saking Dalang? janipun Bapak Oka Wibowo. Oka. Saking Amsterdam Belanda. Nah, saking Amsterdam ngono lho. Amster. Iya. Gak iso. Amsterdam. Amsterdam. Ham. Jirak. Londo nek gak iso. Oh iya, London. Amsterdam. Padane Bersama. larase. Ya. Aja marahi slereng to. Ganggu cah cilik. Gak iso. Iki lho ganggu terus. Lah iya, meneng ana arep bawa kono ki ngrungokne laras lho ngono lho.
Oh, alah potongan. Sepinten, Mas? Pak D nek nu Pak D. Nyedak. Nyelok kene Pakde. Tak kira Hernom. Nyelok kene Pakde kene Mas. Mas lho. Sepinten, Pak Masalah. D? Saben bengi Nyapa tanganmu. nyawang. Niki di apa jenenge? Jenggleng ke. Nggih, Jenggleng. Gleng. Jajar jenggleng kau cilik kan jajar jenggleng. Toto ngendi nek Mong, Mbak? Ko. Oh iya. Wis sik Pak sik. Ngono. Siap. Kona ang Kompake. kaget aku. Kaget aku. Gemes aku. Ya ampun. Kaget aku. Dek, ayo Dek. SMP-ne ngentek napa apa. Aku malah wedi yo. Ora aku kancane Ibuke lho meneng apik anake kok. Ngene. Anu kudu mayu ngono kuwi. Totalitas seperti ini. jenenge profesional nek wis ning dhuwur ki menghibur ngono lho. Nek gak wani ora. Aja lali kalau blockinge dadi ki muter kabeh ngono. Kowe kok kono. Kok kono muter rene, kok kono muter rene ngono Aja lali karo apa? Blok. blocking. Ngono lho blok. Ya gak ning kono ne, blocking maksudnya mlaku ngene iki. Oh, iya. Balik rono. Iya, iya. Ngono kuwi lho. Nggih. Menguasai panggung Mas Nggih. kowe rono. Nggih, Mbak. Nggih. Jan. Yen memajang mengkara janor kuning. Iya. Sampe nek karo cah cilik wis pas to. Pas, Pak. Aku mangkok kecer. Lah, kono grogi yo. Aku pas. Mosok aku wis blek lagi. Ceblok. Kowe engko pasmu karo sing biru lho. Dulu. Sak ya, Iso. nang cek ya. Kowe ambek kene. Heeh. Aku ambek kowe. Iya no. Aduh ora senter-senteran. Seminten Pak D? Kembang. Aja ngono lho. Tak candak kali gocine tewuteng kok. Ngene lho candak kali gojine truk. Teng. Tang. Aku nak tewu gak apa-apa cah cilik kok muni teng ngono aku ora. Witeng ibuke. Sik.